Tanimbang-imbang no sami kejawi gemlaring padukuhan ing Karang Kadempel. Sinten ingkang gamat dening padukuhan Karang Kadempel menika ta warnane pamongking para Pandhawa punakawan ing Madukara. Lurah Semar Badranaya, Yanayantaka, ya Dudha Manangunung, ya Sang Boja Gati. Risa juga lenggah madaning pendamping padukuhan. Sineba sanggaring para putra miwah para kawula padukuhan. Dadak sakeling mangke kawistingan rawuhipun para putra Pandhawa putra Jodipati. Raden Antasena, Raden Anantarja miwah Raden Gatotkaca. Dadi gumaregel penggaling Lurah Semar Badranaya sigra merwani pangandikan dadi kumangun jiling pangandikan dereng kababaring lisan. Tinaning kasewakan busana sutra maneka warna Sepak puspiten udyana myang Pandra sarwarna Obro prabanyo kang sumerat Long-long yang ninggang driya Lirwang Candra katawengan
Sumo ing tias katuritan limut kapiyataning ojit ram remendri yama awom kekowonging wang wiseso blegegek sak tulita mel sarawuh ndika lancur-lancur Pandhawa ndara kula ndara Antasena wilujeng rawuhipun wonten Karang Kadempel Den pangestune kakekne Semar slamet tekaku aku ngaturke sembahku katur ya kakekne Semar nggih kula tampi dawa sami-sami ndara dipun mrayogakaken anggenipun lenggah wonten ing pendhapi padukuhan ing Karang Kadempel. Wis ora kurang prayoga praptaku ana ing padukuhan Karang Kadempel kene kae. Ndara Antarja kula ngaturaken bekti kula kunjuk nggih, Den. Iya. Siwa Semar ndak tampa. Ora liwat mung dibos padha-padha. Aku ngaturake pamujiku kunduk ngesaning Kyai Nayantaka. Wah, kula tampi dawah sami-sami. Ndara Gatotkaca kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Yo, Siwa Semar. Ndak tampa ora liwat pangestuku Tampanana. Kula pundi engko jimat dayanana ing kasantosan. Dipun sami sekecaken anggenipun lenggah wonten ing pendhapi padukuhan Karang Kadempel, Ndara Antasena, Ndara Antarja, Ndara Gatotkaca. Wis ora kurang prayoga kae. Ya wis ora kurang prayoga Kyai Semar. Yo. Apa Semar wis ora kurang prayoga. Ndara Antasena kula ngaturaken bekti kula kunjuk Ndara Antasena. Pangestumu slamet tekaku reng. Aku ngaturake sembahku katur. Wah, kok le aneh-aneh. Kula niku ming batur kok panjenengan ngaturaken pangestu. Jamak lumrahe aku tinemu muda, kowe luwih tuwa, mula alame sing enom tansah ngaturake sembah marang sing tuwa. Oh nggih, kula tampi dawah sami-sami. Ndara Antarja pareng ngaturaken wilujeng rawuhipun nula garing slamet tekaku. Bersembah kula katur nggih, Ndara. Ya tak tampa nula garing. Dipun sekecaken anggenipun lenggah. Ya wis ora kurang prayoga. Ndara Gatotkaca bekti kula. Ya nula garing tak tampa. Ora liwat pangestuku Tampanana. Kula pundi engko jimat paripe dayanana ing kasantosan. Kula ngaturaken bekti kula kunjuk Den Ndara Antasena. Ya Tra tak tampa. Pangestuku Tampanana ya Tra. Kula pundi engko jimat paripe dayanana ing kasantosan. Ndara Antarja bekti kula nggih Den. Iya Mitra tak tampa pangestuku Tampanana. Nggih, kula pundi engko jimat Ndara Gatotkaca. Bekti kula kunjuk, ya Mitra tak tampa pangestuku Tampanana. Nggih, dipun sekecaken anggenipun sampun lenggah. Ya wis ora kurang kepenak, Tru. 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 Isa beda-beda ya. Ndara Antasena bekti kula kunjuk. Bagong tak tampa pangestuku Tampanana ya wer. Kula pundi engko jimat paripe dayanana ing kasantosan. Ndara Antarja, ya Bagong tak tampa. Ndara Gatotkaca, ya Bagong tak tampa. Dipun sekecaken anggenipun lenggah, ya Bagong wis ora kurang kepenak. Ndara. Kula ngaturaken panuwun ing tanpa pepindhan.
Dene rawuhipun ndara-ndara kula wonten ing sudung kula Karang Kadempel mriki mituhu undangan ingkang sampun kula aturaken dhateng ngersanipun ndara-ndara kula inggih menika sedan. Bila dinten sakmenika kula ngrawuhaken ndara-ndara menika wonten wigatos ingkang badhe kula aturaken dhateng ngersanipun ndara-ndara kula. Gawe kaget nganti aku bebarengan kelawan Kakang Antarja Kakang Gatut sowan ning Pedukuhan Karang Kadempel kene, janjane eneng apa to, Kek? Yen pancen dikeparengake dimidhangetake sak kathahing para kawula, ndaturi paring dawuh nang kene. Nah nek pancen kuwi wadi, ayo golek papan sing sepi sepen, paringa dawuh karo anak-anak Jodipati sing wis sowan ngersaning kakene Semar. Mboten wonten sing wadi, mboten wonten sing rahasia. Niki ngeten nggih, Den. Kula niku kaget wong dasare kula niku namung derajate ngaceplik. Kula niku mung wong loro saudon telu saurupan. Kula niki mung batur. Ewadene lah kok kula niku nampi sasmitaning Jawata. Nampa sasmitaning dewa bilih dewa badhe matedhaken wahyu kamulyan. Nah, gandeng wahyu menika sinten kemawon mesti bakal nggayuh wahyu. Wonten pundi papan jero wahyu menika tertentu dipun gayuh dening sadengah titah. Mula gandeng kula niki dadi lantaran tumedhake wahyu, pengajaping ati kula wahyu niku ya ora bakal tinampa dening sapa wae. Ning tinampa dening bendara kula Pandhawa. Ya pancen bener. Ning adakane pendak-pendak dewa badhe medhaken kanugrahan niku mesti akeh godane, akeh pacobane. Lah, angka kula niki mung derajate ngaceplik, kula niki mung batur. Nek nganti godha niku ngungkuli karo kabisan kula, mesti wahyu cul saking angganipun ingkang abdipun Semar. Mula gandeng pengajaping ati kula niku sing nampa wahyu niku para Pandhawa. Lah, kula ngundangi sampeyan-sampeyan rawuh enten Pedukuhan menika supados ambebantu. Bantu kalih kula supaya saya sentosa, saya kuat kiwa tengening Semar. Dadi nek enten wong-wong sing ajeng ngruda peksa kalih kula, gayuh tumedhaing kanugrahan menika, kula ora kuwatir nggondheli kalian wahyu sing pun mapan teng Karang Kadempel niki, Ndara Antasena. Oh ngono to, Kek. Nggih. Ya nek pancen kaya ngono aku mesti mituhu dawuh kakene Semar. Yen pancen Siwanaya Taka butuh marang kekuataning para putra Pandhawa mligining putra Jodipati, aku saguh kadhawan apa wae, Bu. Semono aku saguh kadhawan apa wae. Siwa Semar paringa dawuh apa yang tak tindakake. Mboten sarepot-repot. Sawetawis sami lenggah wonten ing Karang Kadempel ngrencangi kula lan anak-anak kula anggenipun jagi kanugrahan menika sampun ngantos dawah wonten astanipun tetiang ingkang watakipun angkara budinipun candala. Namung niku mawon mboten werna-werna penjaluk kula Kandara. Sigra-sigra yen permana kanca sigra ngraki nawang sesangka Nalendra Pekmarwa sing sang katriku mulung mangrempak ing wadya Kodha-kodha rek kiri-kiri nanggono magawe gelari rawang-wang dereng ngantos paripesame Mbak Wacana kasaru rawing Begawan Drona Patih Harya Sengkuni ingkang rawuh wonten ing Padukuhan Karang Kadempel dumrajak tanpa harapan akarya cingak lurahna Yantaka wau.
Mendalon tata trapsilanira ngajamaken astanira kalih astanira kalih pisan yen ngandika magawe Branta yen ngandika magawe Branta Blegegek sak dulit tomel tak kira daya ngeteri berkat mboten pangling penemban Durna wilujeng rawuhipun sang tapa gandhak bleguduk suaru gembel somorante hawela ya Semar Badrana ya slamet tekaku lering sambikala aku ngaturake pamujiku katur ya Semar inggih kula tampi Rekayana Patih Ndara Patih kula ngaturaken bekti kula kunjuk iya Semar ndak tampa ora liwat pangestuku tampanana ya Semar inggih kula pundhinga jimat paripih janur gunung kadingaren priyagung negari Ngastina kok rawuh teng Karang Kadempel menika wonten menapa Den marang kula cemadung dawuh ing abdipun Semar nedya ngangelungaken jangga nilingaken karna iki ngene ya Semar ingin sepisan mramtakun ing Karang Kadempel kuwi tilik uripe Panakawan klebu kowe anakmu Gareng Petruk kelawan Bagong jan nyatane nadyan kowe kuwi Panakawaning para Pandhawa kowe manan Panakawaning negara Ngamarta nang ora ketang sithik nggonmu tepung karo aku kuwi ora mung sedina rong dina nanging wis tetahunan Semar nggih mula ora aneh yen to aku duwe rasa migatekake lawan uripmu sak anak-anakmu wah matur nuwun Mremban matur nuwun ndadosaken bombong raos ing manah kula dene sak banjure prataku ning Karang Kadempel iki ora kesaka karepku dhewe nanging aku diutus dening anak Prabu Duryudana ingkang wigatine supaya sowan ning Karang Kadempel. Nah, kowe tak critani ya Semar. Wis ana 3 sasi iki negara Ngastina ketaman prahara. Negara Ngastina ketaman plegebluk. Negara Ngastina ketaman ruhara. Akeh para kawula ingkang esuk lara sore tekaning pati, sore lara esuk ketiwasan. Akeh para kawula ingkang padha nandhang roga. Lan kowe tak kandhani ya Semar. Tetanduran, tetanenan padha lesah, blasah kaya babatan pacik ora iso tukel. Tetanduran ora iso tukul ngrembaka wekasan larang sandang lan larang pangan. Mula ora aneh yen to tumrap negara Ngastina kuwi ketaman lelara ingkang gegirisi. Nggih. Monggo wis ora kurang-kurang nggonku ngrawuhake para brahmana para resi. Pripun to Kakang Durna? Kula rada memeng supaya nambah rengkaning praja nanging gagar wigar tenantuk karya. Mula nalika semana aku tumuli manekung marang ngersaning para Jawata lan entuk sasmitaning dewa, sasmitaning gaib. Ingkang dumeling ana ing karna, ming swara tok. Lajeng swantenipun menika menapa? Ngene. Durna, yen kowe dipasrahi kalawan Duryudana supaya gawe waliyaning negara Ngastina kuwi gampang. Waton Ngastina kuwi dirawuhi menungsa suci. Sang Pamong Agung ya kuwi pamonging para Pandhawa. Sang Hyang Ismaya ing kanggo pawadan sing werna-werna. Ming sedhela kok Semar.
Ming saknya. Nyuk. Ming saknyuk. Teko nang negara Ngastina, tumuli mengko nang Ngastina ki sirep. Kok sik to? Mbok sing anu duta ngrampungi karya. Ora mung duta kok ngono ning duta ngrampungi karya. Dadi yen kowe ora gelem tak bayar marang negara Ngastina, oh apa nglakon aku kudu nganggo cara sing kasar Semar. Nek kowe ora iso diremplas nganggo sing halus. Kepesa kowe nganggo tak cara kanthi sing kasar. Tegese kowe tak ruda paripeksa. Kowe tak jiat. Aku ora bakal wedi karo kowe. Najan kowe didhep dening anak-anakmu, ning aku ora bakal mundur sejangkah, ora bakal mundur. Mergo aku wedi karo anak-anakmu. Aku bakal cepatani karo kowe lan nyembadani karo kowe. Nek perlu aku mentolo karo anak-anakmu, Nala Gareng, Petruk, Bagong nek arep belani karo bapakne. Aku sing bakal mentolo karo kowe. Engko nek anakmu tekan ning pati, mung kari mboyong kowe Semar. Kuwi munggo sing dadi apa jeneng kuwi? Kesaguaning Begawan Durna. Wis ngono wae. Nek kowe ora gelem tumuli sowan ana ing negara Ngastina, nek kowe tak jiat anakmu mbelani, anakmu ingkang tak korbanke Semar. Ing kagiat risang kapirangul nangkul kinempet kempet dosang reknaning bawana. Oh, penemban. Nek sampean ngendika kaya ngoten pancen niate Petruk ajeng belani karo bapak. Ning sampean wis ngendika nek anak-anakmu belani karo bapakne, anak-anakmu bakal sembadani. Sani ngeten. Gandeng sampean wis gawe perkara wis nantang karo anak-anak Semar, kula sing gawe sayembara. Lho, kowe gawe sayembara apa Petruk? Sapa sing iso cilik dene ngungkuli kadigdaning Nala Gareng, Petruk, Bagong, Bapak Mang Boyong. Ning nek sampean ora iso ngalahke anak-anake Semar, Taunana Windanana, sampean ora bakal boyong Bapak Semar. Oh, kandhak blak utuk swalu kembal Semarante, abela. Yen ngono kowe nantang karo Begawan Durna. Mboten perkara nantang ning kula nuruti apa sing dikarepe Begawan Durna. Metu Jawa, arah kekan gunung sing tanpa gunaya. Kaya apa aku sing bakal tekan ning Bapak. Sukalima sing rawuh mriki niate ajeng boyong kula ning kula mboten purun terus diwangsuli kalih Petruk dadi regejegan iki mengke bakal dadi ajanging pasulayan. Truk pripun Den? Ora sawedi nek pancen kowe mbelani karo bapakmu nek ana nesuning Sata Kurawa aku tanggung jawab. Matur sembah nuwun. Ya mung gumunku biasane sing sok kloak-kloak kuwi Bagong kok iki kaya lesu lesah ora duwe kekuatan. Bapakne arep diboyong ning Ngastina barang tanpa duwe karekat mbelani karo bapakne. Kowe kok dengaran meneng wae, Gong. Aku wis terlalu terkenal. Dadi aku gawe kesempatan karo kowe karo Petruk iki men iso ngembari karo aku. Nah aku sing eksis terus. Nah aku sing ketok terus, lha mar ketok sok kapan? Wah iya, Petruk ya arek ketok sok kapan. Wis aku gawe kesempatan karo kowe, mula kowe do matur nuwun karo aku. Oh iya. Ayah. Ning rayo temandang belani bapak. Ah mesti nek nggon temandang belani bapak iki mesti rasa kuwatir, aku mesti metu. Belani bapak. Wis Pak, bapak lenggah sing prayoga Kurawa ben ditandangi anak-anak dibantu karo Ndarantasena. Wis kek. Sampeyan lenggah sing kepenak. Kula tak undurke. Mangke nek kula pun mundur sampeyan piyai tiga mlumpuk nggih. Lho. Areng apa? Kula ajeng enten atur sing kula kunjahaken ndara-ndara kula Ndarantasena, Ndarantarja, Ndarakarkaca. Ya, aku manut pun bubar dinten menika. Ayo reng metu reng ya. Yoga metu yoga. Ya, nek ora iso sakal aku nek metu ki. Saiki metu njaba methuke kula. Oke, siap yo.
Gatotkaca tinon mapak Karkasota Takapira Kresna Parta Maneher Saktinira Ki Gatotkaca Siwa Kartamarma inggih damyak-damyak lampahing para sata Kurawa wonten ing Karang Kadempel wanter ngendikaning Bapa Penemban Durna yen to Kakang Semar ora keduga kaboyong marang negara Ngastina mongko yen negara Ngastina ora kelenggan Kakang Semar kawulane saya akeh kang padha tekaning pati merga kasempya ing pegeblek temandu ana negara Ngastina Kyai Semar nembe wonten kewajiban mila mangke menawi sampun purna kewajiban badhe kula sowanaken wonten negari Ngastina. Ora, kudu saiki. Mboten saged yen ngono apa aku kudu ngrudha paripeksa. Menawi Siwa Kartamarma kedah mekaten nuwun pamunten paripaksa kula ingkang ngunduraken para sata Kurawa. Lho, wani karaos ingkang kula ajri menapanipun Siwa. Papang sinengkang walik sandang walikat kodhek kok simbar caca. Wang malang mentis nyonggang sir wani karo wakmu ingkang kula ajri menapa lena maynep tebak danemene marganing patimu menawi wonten kirang tata krami kula nyuwun pamunten Siwa Kartamarma Panggawa Kurawa ganep 100 niku nek cuwan utawa teka teng Karang Kadempel mboyong Kakang Semar. Monggo sampeyan dadak sumbar sing werna-werna
niku nek ajeng menang karo anak-anak Pandhawa sing mbelani kalih Semar niku ibarate kaya dene ngoyahi segara. Mboten ajeng kelakon. Apa? Ora bisa ora pindho wedi Kurawa kalah gede pate. Mboten ming pisan pindho. Wong salwangsul Kurawa niku mesti kalah. Lah terus kula kudu pripun? Wangsul riyin golek wektu sing pas supaya iso mboyong kalih Semar teng negara Ngastina. Nek perlu aja nganti konangan anak-anake utawa anak-anak Pandhawa. Lah terus mboten saniki? Mboten saniki. Jeng napa? Akhir bulan. Oh, isih suwe banget mundur yen Kakang Jono mundur yen. Pamoring sukma sukma sinukmaya winaya ing sepi sumimban telenging kalbu ana apa Siwa Semar Siwa Semar ning apa? Kula wau pun matur lho. Kula niku janjane dadi lantaran tumedhaking kanugrahan. Saniki kula tak takon. Sampeyan seneng mboten nek Wahyu niku sing nampa Pandhawa? Wong tuwa sampeyan mestine aku seneng. Syarate wonten 3. Syarate apa? Wahyu niku bakal kababar mancing angganipun para Pandhawa nek sampeyan iso ngaturke pusaka 3. 1 Pustaka Jamus Klimasada, angka 2 Senjata Cakra. Angka 3 Kyai Alugara. Pun niku kula pasrahke sampeyan. Mangdum. Pun. Kula ajeng mangan jenang sungsum. Iya kan? Aku tak suwane negara Ndarawati nyuwun Jata Cakra. Kakang Antarja, aku tak suwane Wadukara nyuwun Kyai Alugara. Nek ngono, Pustaka Jamus Klimasada aku sing bakal nyuwun marang resaning para punden Pandhawa. Yen ngono ayo didum supaya enggal kalaksanan penjanganing Kyai Semar. Yo budal dina iki sewang-sewangan laku, Kang. Iya, Dimas.